iki. Ton, kene kok yo ton. Sarono kok kaya ngono no. Ele koton. Yo, nyebut ton nyebut. Seminton, nyebut ton. Ya, Mbak kowe tekan kene yo ceplok. Mas Broto. Oh, ya ampun. Ah, iki kaya wong edan prapatan nongko kae ya sini iki bersih. Broto. Yuk, kowe kok sak jambune kok batang yuk. Cangkemmu. Aku ki kok seragam banyu somelir ora. Iki pura-pura ninja. Kuwi bocah ki rada enom yo. Ton eling yo ton. Seminton, ton. Kowe ki ngopo? Pas bapakmu iki bapakmu ten. Iki bapak ten. Ah, Yo sabar yo nok. Sabar nok. Aja muwon yo nok. Eling ton eling. Sakno bapakmu rubiymu yo ton. Aku yo kelingan wayangan ning kepil. Ya nang iki. Dalange anom, dalange anom. Eleng-eleng nak ngandeder kere ayo. wis ketemu kene wae kowe. Piye Kak? Wis anakmu si Minten ki yo gene. Ayo kaya ngono kuwi kahanan Kang dadi anakku omah dadi ndeloro pikir kaya ngono. Kowe dadi manten. Iki njur kepiye kahanan kaya ngene kamu wis Dadi manten. Anakku nek ngono iki opah. owah pikirane Kak. Pindah, pindah. Tak kandhanono iki minten iki lak Ha iya. arep dikulit karo Demase Broto. Ning mergo jarene Demas Broto Pindah. negar saka Kadipaten Ponorogo njur dicabarake kersane Kanjeng Adipati. Panembahan aku dadi edan kaya ngene anakku nek kepiye kaya ngene iki kok Kak. Ning perkara ki bane si anakmu si Manten. arep dipek bojo karo Demas. Wis ning cabar karo aku. Malah ini Kepiye Kak? anakku ki yo edan. Iki kepiye? Aku kuruh kanthi kaya gedho dadi kaya ngono iki ngerti kok mau apik-apik edan dadi edan tenan to iki. Iki edan tenan iki wis padha edan iki luwe gemen. Bapakne biyen edan apa ora? Ya iki ke mencerminkan kahanane seniman seniwati Kulon Progo. Seniman do edan ngono apa? Hah? Seniman seniwati do edan ngono apa? Kowe tekanan iki. Wong edan kaya tok rojongi, ngerti rombongan edan. Oh, itu ceplok kok rupane. Dadi manten. Piye Kak? Aku kudu Iya. Iya. Ayo. Iya, pancen bener. Perbuatan botoran. Yo. Kalau ora gelem dadi bukan aku. anakku kan jangan Kok aku pengen tak cekeli, Bro. Dadi iki gedhong edan nomor boten. Eleng kan. Gandeng karo Demase Broto. Yo ceplok. Dadi ndering perkara iki Itu yang melu sekolah. bapakne cempluk. Iki ceplok. Broto ora. Itu kepiye Kak? Oh, ceplok. Ra trimo nek kan kaya ngene iki. Saiki piye? kanggo tandang. Ayo. Ayo jak berani kene. Kaya apa? Yen perlu kanggo dundang ning papan kene. Broto. Mas Broto. Mas Broto. Mas Broto. Lah iki Demase Broto ngono kok. Kan kene arek bapak kene kok banget. Lugu kene no. Lugu. Ora lugu. Aman. Aman. Taneling tetep. Tak bangsa. Kae Demase Broto dalane perkara iki mergo Demase Broto kuwi.
Kepi. Nah iki kakeane aku bakal undrane perkara iki mergo dapurane bapakne Tembuk Iki kok kowe kuwi Sabar to. Ora iki ketoprak kok iki waktu golo. Ketoprak kok bisu piye? Kang Golo kepiye? Adisto Darmo. sampean roh dhewe Ora ngono gak ngene. pirsa dhewe yen iki sapa iki Kuwi binten runanku. minten anakku kahanane kaya ngene iki Apa urusane karo Suramenggala? iki mergo kecekane anakmu Kang Prabetus ning jalan kok bapakne Antarane Suminten karo Cempluk ora tau ketemu. Ora tau sambung lawung. sabar ya ora tau ketemu ratu tandul lawung Yo tak dusi wae, tak dusi. sumitane dan iki mergo wurung riko semono bakal dipundhut karo Demase Brata nis mergo sampean dua anak itu tongol kene arsane Kanjeng Adipati Panembahan Agung yo seneng karo anakmu anakku dadi edan kok mregopo kali anakmu Aku tadi warok ora tau nyongol ke anak. Enten. Dan anakku pancen yo ayu. Tak usane. Aku ora bakal ngunjuake anakku marang wong kang duwe panguwasa ana ing Ponorogo. sampean iso selak kondo yen kono ni nyatane saiki kang sawangen anakmu gandeng renteng-renteng kabeh masih bronto iki lho mergo dapurane pangkekane bapakne sing ora kalap koyo ngono Anakku kirim kono iki Kang sambung karo Demase Brata wis dadi kerepane kelak karo ning kono. kandhane kowe Oleh apa? yo tak meneng aku Kowe kok yo omong cari meneng kabeh. Iya, Aku jarang tanggung jawab. Kowe iki jare gegeduke wong ngampal. Aku ki adimu. sing kandha kowe bapakku sapa? Nek ngono kuwi iso waras. Karepmu kepiye? Kowe ngerti to? Perkara nganti ana pasar ning tengah dalan mergo dapurmu. Apa ora? Aku ora ngerti perkara apa-apa. didodo wae Kang undrane perkara iki mergo sampean Kowe wis pidak jempol Lho, no. antarané Darmo karo Surabangsa kanggo mepetake Suramenggala. Kulkas Ing edan. kamangka Suramenggala ora ngerti apa kang dadi perkarane. sampean ora ngerti apa apiye ora ngerti Perkarane Demase Brata seneng karo anakku. Terus Suminten kagetan. ya mergo kuwi Lah kene yo Surabangsa melu-melu muring-muring marang Kene, Kak. Suramenggala kuwi kepiye ceritane? Aku wis ngomong. Bendok. Yo, Ngaku selama pertanyaan. Kowe iki dadi pengayomane kakak Darmo. Nek mestine kowe ngerti ana lelakon iki. Ora kok wis tok itu ora. Domeh anakmu ayu. Dina Congol-congol sisan iki. Kakang Darmo. Dina aku ora melu sisan iki. Eling kan, eling kan. Eling. Iki lurae. Anakku Lurae Jatimulya. oh, caritane ngono, tak kira kowe ora nrimakake rikala kenco tak ajar. Nek ajar ora apa, modal mah aku ora lakon. Yo wis, ngene adikku tak sakloron. iya Ben masih kula aturi majeng mriki Ben Mas. ora Kang aku njaluk kemarian anakku kaya ngene iki ora mesake karo aku lan bojoku Yo, Bejo Darmo yo lan kowe Surabangsa kepiye wae minten kuwi brunanku. nah kene ngerti Kenco kuwi yo brunanku. ayo Aku tega larane ora bakal tega patine. Mula yen wis perkara gemblunge kenco ditane Suminten aku tanggung jawab. kakang tanggung jawab tenan Antarane yo
cepak ini. Aku serak ramen tolo Kang. Tulung tambani suminten karo gento kaya ngono ka mah do ngengkeng kabeh kaya ngono. Judeg aku kahanan kali iki. Sampar yo ten. Nek mari Don. Sepatune kaya iki piye to Kang? Karmo. Kowe iki dadi wong edan apa kuntilanak? Mesakno bapakmu, mesakno mbokmu, baliyo dadi cahayu yodo pronanmu. Agi wae to Kang tambanono suminten Kang. Mari ke. Ten. Suminten. Kok nek mari eling Don. Panginten. Eling. Yes. Eling Don. Ket koyo ngene. Kene-kene sing ngene. Wong ayu-ayu malah Tur ngene. Ya. Pak, itu apa Pak? Iya wis kene ngaten kene. Aku kok kaya wong edan to Pak? Ayo wis nak wis. Kowe kan Wes sikirmu. Sapa iki? Sapa iki nak? Pak Joko. Wis mari tenan kowe. Yes. syukur. Diculik kaya ngene, diculik kaya ngene barang plastik barang iki njur. Sik iki tak antrekne nek iki urusane aku iki tak antrekne. Iki antrekne. Wingi ra melu vaksin saiki. Marenane yen wis mari mengkuh genti dalange jati mulya. Toh, apa bapakmu? Mari yo toh. Aku ra gelem lunga sekolah kan. Toh. Oh iya. Mari yo. Iki piro? Oh, panas. Ya, Pak, aku kok buyar-buyar. di bapakmu. Ya. Wis waras, Bro. Bapak bangsat. Suruh bangsa tuh bapak Oh, Bapak bangsat. bapakku bangsat. Wis mari tenan kowe lho. Aku wis mari, Pak. Ini Don. Piye di? Wis mari tenan. Mari tenang. Aku nejo nrimo banget Kang. Kayu cempluk. Arep penyamen Wis ra oleh. Oh, Aku nejo nrimo banget Kang. Yo, Ki minten wis kelakon iso mari lan uga gentho wis iso mari. yo ngene. aku malah Kita Darmo lan kowe ati bangsat. Iya Kang. Lan panjenengan ben masih broto. Kula piyambak ngawuni-ngani kawontenan makaten menika jujur rasipun. Kula pitados panjenengan inggih boten badhe saged mutusi perkawis menika. Pramila nyuwun pangapunten. Monggo kondur kula derekaken nyuwun pengadilan wonten ngarsanipun bapak panjenengan. Sawi mekaten monggo sareng-sareng konduraken sowan ing Kadipaten Ponorogo. Monggo kula derekaken ayo iki bebarengan sowan wonten Ponorogo. Iya Kang, tak derekake Kang. Yo. Cekap semanten para pamriksa atur pagelaran Kutha Mataram wonten ing dalu punika ingkang dipun tindakaken saking keluarga ageng paguyuban Panatacara Kulon Progo. Para seniman seniwati saking PPYKB ngaturaken sugeng pepisahan mugi rahayu ingkang pinanggih. Nuwun matur nuwun. Wonten HP ingkang ketinggalan kan kagadanipun penonton semoga saged sesambetan kalian Bapak Yunanto Ketua Bani Sumilir. Tidak malih
penonton yang hormat Kecalan HP saged sesambutan kalian Bapak Dinanto Ketua Banyu Semilir Matur nuwun.